Ojo ditinggal kapribadel ketimuran mangko keri ing jaman yo sing eling bapopo ngerti budaya pancene bener kandamu iya. Selamat malam, Mbak. jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mak cangik mbak yulimbuk dalang alek Iki jadi basa ngendi? dalang kok alek Thomas Alek nah ya dalang tuh biasanya apa belakangnya tuh oh gitu Sugi Narto Sabdo Bukan, ya. Anom Suroto Mantep Sudarsono Ah. dalang kok alek Sudebyo oh no burine Enek. oh iya kaya zaman saiki gitu loh dalang Alek iki aneh artine kok, Mbak. apa tuh Angeluri luhure kabudayan. eke apa Angeluri luhur endang kabudayan. luhur endahing kabudayan Iya. eke Kabudayan. kabudayan kok oh Ka. oh berarti dudu Ono. X toh Bukan, oh, bukan iya, bukan Master. oh bukan X ya Bukan. Aleknya ALK Iya. Alek oh iya ya wis wangun nek wong telu ngene Alek Alek. L L. Elisa kue dul Dul Lah kok dul? Lah kok iso lah dul yo kan ini biasanya kalau trio kayak gitu L dul Dul. Maya Istianti ki kok apal men pasaku kok ya ditepung ning dhisik, Dok. derek tepang ya gulon derek langkung derek gulon nuwun Derek tepang, Derek tepang. Tepangnya di dugang. dugang itu apa Dugang itu tepangnya ngene lho, ngene lho, kuwi jenenge tepang. itu jejak Jejak, betul, jejak. Lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejak ya jenenge. jajak Oh iya. Redo wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kalih Alah, Ping ping pindho. 2 Ping sing dua. rumien kan ning SD itu tuh Iya, nek- sebelah betul. kono. yo lopongan itu loh Iya. lapangan. Basa Lopongan. Jawanya apa sih alun-alun bukan Hah? lapangan tuh basa Jawanya apa Lapangan tuh alun. ya lapangan Ya. oh ya lapangan Yo Kon- kudu lapangan. apa Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa Mas? Ngati-ngati loh, kalau S3 loh. Siti itu Siti lemah. oh ya lemah itu Siti Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. oh ya alun-alun itu Siti Wiyar. oh Siti Wiyar niki Siti Wiyar juga sini Nggih, Siti Wiyar. kene ya Siti Wiyar Hmm. oh nek corone apa yang Yamin ini kan termasuk Siti. Bude juga Siti namanya Iya itu. Niki Siti toh. Nah. Wo lek niki Siti sing bahaya kok niki. kok bahaya apa Mas Sing iso gawe lindu ki ya Siti ki. kok iso gawe lindu Lho gara-gara nek pacitan obah ki ya Siti ki obah ki bengi. oh dadi ki oh, ojo nganti obah ya Ora berarti nek obah ki ku abruk kok ya. Iki Nggih, sowan Mbak bari. Elisa iki cerdas loh, Reng. Nggih, Cerdas. Hati-hati, iya. Nggih. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus. Wedhus itu beranak atau bertelur, Mbak? yo mana Mana? ya kalau wedus kan menyusui mamalia beranak Beranak. ya Yen to banyak banyak itu unggas kan Ya. bertelur bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? enggak Percaya. Ini ki banyak hitungannya cuma satu, coba tangannya gini satu. banyak satu Mikir di sekolah Reng. Coba. Nggih. Terus dipegang tangan kanan, coba. iki Dipegang. sulapan iki Ya, enggak, pegang tangan kanan. jajal yo Oh, Gerakan 3 kali. Coba. 3 kali Nah, tuh 2 3 ya beranak apa enggak? Apa Ben. apa Dua, yang ini tiga. bisa beranak? Coba gini. Ya. Tuh Gerakan. tuh 2 3 udah Saya kira Eh. Jawa. apa kowe kurung wayahe. apa itu Sik to. Ya. Parek pripun? iki kok iso beranak Satu. iki Nah. 1 satu 2 3
Marai beranak apa ora ngono? Iki to. Heeh. Ya delok-delok to. Tekok titin ya. Marai beranak enggak tin. Kayak gini. Mbak Tatin iki piye iki kok marai beranak ki aku rong tau beranak. Sedileng iki le. Apa aku iso tanpa bojo ngene gimana manake we? Mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso marai manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marai manak ki kok yo nggo dhewe. Iki rumus apa to Pak Dalang? Kok ngene marake manak iki? Ya takon titin kae. Mbak Tatin. Jenengku ki Tatin Mbak to. Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal lo. Aku kenal te wegah kok aku sampean. Kenal kok salah. Aku wegah masalahe. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lak Yogya. Nggih to? Yo jane ngendi jal? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggih kali kula langsung ditempel lah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang apa petuk Tatin kok ditempel. Wala yo, langsung. wah iki pedos. Iki ki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk si jeneng we kleru kok saiki malah ngandake arep ditempel iki maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel? Sik aku arep takon. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to. Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya menjaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Nggak ngeri piye? Tak tanggap emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta nggak mau dia 1 jam untuk nyanyi. Gila. Ora sombong to kuwi to. Iki jane ngandake endi to apa to? Jenengan aku lo calangi ndek ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang kok tugel ndasku. Lho, boten kurang to. Ora gelem to? Yo nek diparang ki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg kok. Tolong dicetakke lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah, iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparang ki maksudnya piye? Mang anu piyai Parang niku lak enten sing ngajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge nang Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene nek Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi nang Parang kok ora gelem? 40 juta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Piye? Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Dalang. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Modar. Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak? Ya ini ki nyamuke Pun metu. mengatakan mana mau pesan. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya kaya ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misale arep ditangkap 100 juta tapi di Palu. Wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho Sa. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Ora ditutup. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, Dalang di Palu, ora kok ditok-tok gitu ora. Yo konsepe padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan Lah mau. iya. Oh, ya ngopo Pak Alek kowe mau ora gelem lho? Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap 60 juta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? Sedeng apa ora?
Lah sepiro gendonge? Engko nek Pertanyaane gendronge sepiro aku? Mbok yo takon penonton sik audien ditakoni. Gentonge Desa cilik. ketok enten mboten ngono. Cilik kok gede gendonge. Kok nek ra sedeng ning lumayan Oh lho desa bisa. gendong ya iki. Lumayan gede, daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem ngopo dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah ngendi Les? Kalimantan. Papua. Papua kuwi ning biyak ngono kuwi. Ya wis pokoke iki karo sene Perkenalan matur dulu, Mbak, sembah perkenalan. nuwun. Nggih. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. kesini nek iso Ya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Ya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, Oh, panjenengan iki aku ya bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono kali kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling ngono. sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode Sa. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbak Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat Nah. lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Wong kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masa kowe arep daftar? Lah aku yo ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditangkap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lah Mbah Lurah Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. karo Mbah Iya. Keling. Lah kandhani Mbah Keling ini iya. saking gininya kan yang beliaunya sahabate akeh. Hmm. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Iya. Kecamatan. Yo Kabeh iso bubrek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nah, yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada Iya. yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Iya. ada titipan boten. Heeh, Iya. tadi Nggih. dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah? panggung. Nggih. Hmm. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Iki pokoke lek dulur lembian kuwi kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepareng rawuh sak CS iki. Oh nggih, Pak Trimo Bapak, menika Mbak Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, itu. Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusun. Nggih, Mas Asmoro Sarto, Mas Bambang komplit. Cik. Ije. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. nggih. Wah, elok sangat. Ugi, Nggih. Mbah Nika Guru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning, kuning, terus ya. wonten Podang sesi kuning, deman kuning. juga. Ya. Monggo mengke dipunaturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Wau nggih enten Gubuk Asmoro. Oh, Gubuk nggih. Asmoro. Heeh. Nggih. Weh, Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Nggih. Alex. Kanggo K, kanggo K. Eh, Mesti tak kira iki ngono lho, Sa. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur, Wah. ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki daleme kan Ngawi to. Heeh. Iki ki nek nggone selipan-selepane gosong dadi rupane. Asline aku putih. Nggih, Andi sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awas aja. Awak modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Piyayi nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh, iya. Dadi berarti jenengan ra tau turu ta? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah kok apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya, lek ngoyak-oyak Golek kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wih. Kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit ke lawang apa piye? Hah? Oh iya. Kasihan Podang ya. kuning dibawani ya. Dok. Podang Oh, kuning, Cik. podang kuning nggih. Pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Cik, Nggih, kalian niki Pak Waris pinangkane. Sugiono, Nggih. Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukung. Nggih, Pak Guru. Nggih, sing Mbah Guru, dukung. nggih. Nggih. Monggo-monggo. Yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih, alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud temong baksi Iya. akan
biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa? Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nak wong lanang kuwi nak ngeprak ora patek banter ning nak Mbak Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti wae nang wali pun gawe aku nonton. Ngerti legu ngeprak piye. Ah ngoprak iso mak prok. Prok ngono kuwi mbah. Kok pok kuwi piye? Mbah keprake dobel pira ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak telek ngene iki meneh matus ngono rasane piye. Nah ya beda ya. Ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok i sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Apa Rapena gitu. Ya. So ben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon nata kene kon ngisepne ning mburi. Idemu lho. Kaya punuk ya. Nah. Ayo Mbak Tatin. Aku ta. Ya, giliran. Halo manis nang Ambo bilingkang kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Nggih, Elisa, sinten, beliau Mas? Pak Samsi, Nggih. beliau Nggih. mantan wakil Bupati Magetan, Nggih. Pak Dan Nggih. Ramil Nggih. Lembian, Senang nuwun. lurah-lurah Kecamatan sekecamatan Lembian. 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 Maksud Sembah sembah nuwun, nuwun sembah Mbak nuwun. Lurah, Mbak Lurah Sidoyo. Mbak Lurah ku ya tau iki. Nggih. Wes winggan kula lana. Mbak Tatin ini munggah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih, Pak Seno Pak Seno Nugroho. Nugroho. Nggih, pripun? Ya, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bae gede itu wae gede. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra Jenengan melu-melu Mas. Ora wani wani. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih, Pak Alek ki ora ngerti Wis, ya saya. ngerti ya, Ora ya. ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya balik dalang dicucup bun-bunane. Ora Ki percaya. padake aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan tak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Apa ya Mas ya? Eh? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa kok mlayu-mlayu? Ngapa kowe? Gak ngerti aku. Duduane tadi. Ngopo? Kok duduana padake engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono tak padune ra. WA-ku karo WA-mu Heeh. kok saling pita. WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kono gedhi kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. WhatsApp. Oh, tak kira lek Teman-teman teratan aku. bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno nggone. WA-ku. Heeh. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah nggonmu cilik apa sedeng iki gedhi. Sik. Wandang. Iya. Kuwi lho foto-foto Oh, ngono lho. iya. Balisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ora cocok. Ketok men senti. Wong aku lagi Sentimen. lingguh wis nganu lho. Wis Lagi andang. lingguh wis dijak omongan Mbak Titin, kleru, kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula ngendi? niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal Eh, klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja titin ke bakul wedang.
Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho. Sing muni Titin sapa? Awakmu? Budek ya, padha karo Tatin kowe. Lah kok iso? Iya budek. Lah Kok malah ngonekke budek? lah iya. Lah jenengan ngerti apa? Apa? Asmane sinten? Aku to. Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin Titot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Lah? Jakarta. Ngono. Lho, Budek ta? Ora genah wae. kowe krungu ra sing cerak. Ya cuk krungu. Krungu. Wong cak kene wong bolone iki bendina payah karo Pak Alek kok dites yo wani to. Lah tak takon rek. Alah siap. Gareng. Ya, Jenengmu sapa rek? Jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji neng Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah no. Enak. Kupingmu lanceng ta. Lho cak kene bendina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Ursaru Salaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti koyo budek kowe. Alah. Ngomongnya Lah ngomongke sapa kok genah kaya genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Orsarus Alaso. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya wis kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Wong edan ngono. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih? Nyuwun pangapunten rodok benging sithik. Jenengan ngelok niku napa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Diterusne Mbak Elisa. Ya. Bareng wis entek sore kok ganggu ae. Iba bunga henga. Hati-hati Pak, sikile kepidot. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk. Atur ki. Podang kuning, monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Jeh, Mbak Tatin. lerem-lerem. Menika Karep kramane cara tayub Mas Tok. Firman. cara tayub. Oh, nggih. Niki. Nggih, monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mister nggonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana yen nganti liya kang nyawa. Kleyang tak sawan ning ning apa. Jangan tak rindu saka kadung. Sing oceh dheweke kale wencara.
Sleret ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding selirani bakal latih muga kewang sipot yang andut hati kebanan hatiku sana saya Ayo, sing tak sayang ora krasa iso kuning agawe pikir aku gemeng sleret ireng tak sawang tambah manis goyang yo ipa bunga kok nyanding warga Tunggur. Ya, tuku kencor susuke kapur. Apa ki? Apa wae? Tuku kencur. Tuku kencur susuke kapur. Warga Tunggur muga-muga tambah makmur. Nih. Ayo. Tuku kencur dikreseki. Apa itu? Warga Tunggur muga-muga akeh rezeki. Kowe apa kencure dikapakno? Iku kudu tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Ya. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare cara nganggo kencur nganggo jare nanggo bubur. kencur nganggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tuh ngombe bubur ketane. Sik to. Bubur Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. Mana? Bubur ya. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Pocongane miteng bareng. Kok repot bu bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh.
piye kok ya malah dindelep. Wong sak tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah Mbak. Amin. Elisa Mbak Sehat. Tatin, Amin. rezeki kathah, Mbak Elisa. banyu milih. Mbak Tatin, langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggah. Wow, Oh, Wonten Mbah Sono Kelin. Mbah Camat wonten syukur Nggih. kaliwan para kadang-kadang Demang. Leres Kados nggih. minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan Nduk Lia Aprilia kelawan Nduk Niken ya. Nggih. Maka Monggo. terus Ya. bajeng ucap. Ya. Slendro, monggo. Yuk. Siap. Ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok tito aturake. Yo. Monggo, Mbak. Beliau Barura Sono Kelin. Pindah panggung monggo. Oh, jagongan riyen. Ya. Sembah nuwun. Ya. Wis Nduk wong ayu. Nggih. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng Nggih, menika spot. damel spot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oh nggih, siap Oh, siap nggih. siap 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 nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, Nggih. alhamdulillah barokah. Amin amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh inggih boten Panjenengan pikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu artunipun. Seorang Demang yang selalu dicintai oleh masyarakat Nyai Mbah Tunggul. Nggih niki pripun nggih sudah dimakan usia senja. Mboten napa-napa. Lha para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi Bapak mantan Babuk kula lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukomoro, Plausan ing saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki damel namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Sono Kelin Nggih. nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatin ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengki Oh, niki lek nggih. pun wonten Monggo. request kersane Malah jumeneng ngoten. Di kajeng kula ngeten, sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Monggo. nggih, Wah. nggih, tepuk tangan nggih rumiyin. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Ketok Karo dalange. Dalang wah akrab banget karo Kula Wes dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki ya. Nah, ngaten lho, pripun, Mbah? Pun sedaya niki minggah bidodari Nah, nggih. bidodari. wah. Bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. Iya. Karek milih lendange sapa golek. Wah, bingung le milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wae nggih, pepeling ben padha eling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling, Cok. Yuk diaturke. Yuk. Yuk. Mangke diterusne Blitar. Nggih. Tanganane Pak Samsi. Yuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
ini pada nindakake adalah sumandang wayahe sembahyang tapi wajib jauhe pangeran salat dadi sakrae agama limang waktu kudu tansah dijaga anti istiqomah lan jemur maina sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat sayap diadoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunai Ajamrana iku perintah agama ngelingono ning donya kadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga gunung galuh sing ayomi Blitar zaman depan ate kempan peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar penawune sanata aja pahit ono candi penataran Blitar iben layane Bokarno proklamator lan presiden kan sepisan ono cerita jare Pakde gajah-gajah motong ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake entuk geni urupake semangate yen tok matur suwun bedal kang dipun parakan mugi-mugi sedaya kru wayang kalian sedaya para bidadari selalu ngumandang di udara. Amin, amin. Matur suwun. Simbah nuwun Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mandhatipun nggih. anggetan ngumandang napa pripun? Nggih. Wah, nggih. Mbok gilih menika ingkang nggih. Ya.
didhawuhi melih sinten Mbah Lurah? Nggih, pokoke kur anu lagu campursari ndandut. Ya. Nggih. Anu panjenengan ingkang Nika Mbak Lurah Puput, Mbak Lurah Nguri, Mbak Lurah Panji, Mbak Lurah Tapen lengkap nika. Ya, Panjenengan katur celuki danten nika. Pak Camat Pokoke ora gelem digandeng. Lah niku jane Mbah Camat kalian Pandan Ramil Lah. monggo. Nah, Monggo. Niku jak sareng mawon malah kurman malah Pak sekejo. Samsi dah Monggo. nggih. Pak Samsi, Pak Monggo. Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kap selesai napa? Nggih. Napa? Kapolsek. Apa Ya. Mas? Kapolsek. Kap Yo di Polsek. Oke, Kapolsek. Nggih. Pak niki. Demang sedaya ingkang rawuh. Nggih, Mbah Demang-demang Nggih, sedaya. sedaya ingkang pokoke rawuh. saking Pak matur nuwun sanget. Nggih, Yes. sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun. Hirobil. Mbah Lurah. Nggih. Ya Rabbil alamin nggih. Matur nuwun. Berkah barokah nggih Pak nggih. Lurah nggih. Yes. Nggih. Di seperti magetan Yo, pemandang ngaten seperti nggih. magetan Nggih. pemandang. Pak Camat, Pak Dan Ramil, para demang-demang sedaya, Pak Samsi, Yo, Pak. katuran tombol kangen mriku. Ngumandang. Kalian monggo. Diajeng Karmini. Ndoleng nonong ndoleng. Remaksaku kaya PBB. Siap, gerak. Alalem. Monggo, Monggo. Bapak-bapak, Mbah Ibu-ibu. Demang, Mbah Demang Pupus, Mbah Demang Direk, Lendian, Apen, bangun jiwa Mbah Duko, monggo niki. sosial Mbah Demang Ji, monggo. maha kuasa Boten katon pen menika. Mbak Yu, bendahara desa, monggo. Minggah panggung. Mbak Yu Karmini Dan dikoordinir monggo Mbak. Dikoordinir bapak-bapake kersanipun minggah panggung monggo. Yo lho. Nuswantara. kawuryantang segala ketinggalan ayem-ayem Monggo Mbak Lurah. wisata rotane nara prajalan tamtama gelong tunggal cipta rasa pikiran karsa guraga tumandang andang negara kang tumuju Bang Aliman. marang katentreman Monggo sedaya Mbak Lurah ingkang rawuh monggo. Katuran minggah datang pepanggungan monggo. ing kutha lan desa Magetan ngumandang. Nika Pak Camat sampun tindak. Monggo Pak Dan Ramil Diajeng Karmini. Monggo, Bu. Pak Monggo. Samsi Pak sedaya Samsi, para monggo. demang Pak para Camat. demang kang boten kasebat tunggal monggo setunggal awet boten ketinggal saking mriki ingkang rawuh. Pranyata kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada Monggo, Bapak. dasar Pancasila. Mbak Lurah ingkang rawuh. Tansah ngumandang saindenge nusa Pak Samsi berdiri monggo. kawuryantang segala Jalane, Cok. Triwisata Monggo Pak Dan Ramil. Rotari nara Rajalan tamtama Gelong Langgar cipta Rasa betilan karsa Monggo, Bapak, monggo. Tumandang Angkwengun negara Tumuju. Kang tumuju Wilujeng rawuh. Marang katentreman Budi Karaharja Mbak Karmini. Sarta kabudayaan ing kutha lan desa Magetan ngumandang.
magetan bakal kondang yen to kabeh gelem tumandang. Laras. Alhamdulillah. Nah niki Pak Camat diaturi mic kan. Nggih. Niki. Ini Mbak Elisa. Niki Mbak Elisa. Mbak Tatin. Niku Mbak Senes Mbak Titin niku Mbak. Ya Mbak Titin ke bakul wedang kok ya. Nggih, alhamdulillah Mbah Lurah nggih. Sedaya Mbah Lurah alhamdulillah kepanggih melih. Iki Bapak pembangunan. Nggih, terus Wakil Ketua rawuh Pak Yatno ki. Alhamdulillah. Niki dandangu sanget mboten kepanggih saestu niki. Lho nggih. Mbah Lurah nggih rawuhipun. Duwaya mawon nggih. Pangapunten. Pak Haji Abahe gitu. Nggih, rawuh. Nggih. Pangapunten. Pak Mohon izin Haji Pak mantan Babu Mbah Samsi. Nggih. Tes. Pangapunten Mbah Samsi, mantan Babu Magetan. Beliau Pak Yatno, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih. Mbah Tek, nuwun sewu. Mbah Tek rawuh niku wau. Nggih, Mbah Jane Tek juga. ijak minggah niku. Alah pun tahu. Nggih. Mas Hari Kula juga mboten saged ngeten. langgam Jawa mau menyanyi kula wakil Mbak Elisa niku. Oh, nggih. Lah niku wonten origin kok. Nggih, Lagu niki- campursari ndak apa-apa. Komplit tok niki Bu, Nggih. komplit. Napa Niki ngersaki Mbah iming-iming Nguri napa Mbah Diren? Nggih, Bandiren. Bandiren. Nggih. Bandiren Mungkin apa? nyawer kula sawer. Nggih, Alhamdulillah. siap. Atur nuwun sadhereng. Nggih. Napa iki? Lah biasa. Nyuwune napa? Nah, Nggih Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara, oke. Oke. Lintang. Mbak Elisa. Ya, Langsung Dalem. caket mawon kalian Bapak. Siap. Nah, niki kersanipun duet kali Mbak Elisa. Spesial niki kagem Mbah Lurah pokoknya niki. Yuk, siap nggih. Monggo. Oh, nggih. Lintang Ya. Asmara. Lintang Asmara. Yuk. Mbah Guri. Monggo Mbah dipun telasaken mawon. Kok dipun telasaken? Ya tegese iki lagune Oh lho. iya, Mas. Yo. Matur suwun. Hei. Luar biasa, Mbak Lurah sembah nuwun. Sembah nuwun Mbah Mbah Lurah, Pupus, Mbah Iya. terus Apa, Mbah Pupus? Diren, Mbah monggo. Pupus, Mbah Pupus. Wajib. Wajib nggih. Lagu wajib lho Mbah Pupus Eh. nggih. Nggih. Mangke apa? Nggih. Kentun mangke apa? Hah? Empun. Nggih, sampun. Ming pisan iki Nggih. biasane minggu. Mbah Pupus lho, monggo Mbah Pupus nggih. Napa? Nggih. Karangkates. Karakates. Ya. Bum Pipah. Oke. Yuk, Karakates dianu lagi. Nggih, Iya. monggo. Nggih, niki biasane kali Mbak April. Ya. Ngoten, Nggih. Nggih. Yuk, oke, Cok. Yuk. Karangkates, monggo. Karangkates badungan bawang malam Strong banyu nenggo kakenangan Saben liwat Dewa wetan
saiki ana ing endi ati amuk tansah terpendi sehara ati tansah terpendi karang kates ninggal tresno kang sejati yo Karang kates bandungan bawa malang Rong anyuning kenangan Saben liwat tumuju ing brang wetan Loto meter putra tapan Sun alus rekamane Lawas minangka dadi kasure Satene Laras tambeng asmara Supilire Manunggu arasa Iya Karang kates saiki kowe ora rewel Karang kates ninggal tresno aku kowe mate sumpah prasto ilang mesra saiki ana ing endi Amit teko nyulayani ati Suara ati Nang tansah ngenteni Karang kates ninggal tresno kang sejati Yo Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, barakallah sembah. Terima kasih Mbak Bungkus. Nggih. Terima kasih. Nggih, Mbak Duko, Mbak Diren, terima kasih sembah nuwun. Sedaya sedayanipun nggih. Wah, jan ngeten iki guyub rukun saestu Pak Alek nggih. Nggih. Niki Matur nunggal nuwun. rasa nunggal Kleru Mbak Lurah. Nggih. Kotake Niki sing beto aku. kula Nggih, lek nyanyi. tenggene ngeten iki Mbak Lurah Alhamdulillah, kabeh matur jopo. nuwun wis. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Ya Allah, alhamdulillah Ken. Nggih. Niki Cinta apa Her? Nah, Nah, Pak matur nuwun, matur sedayanipun. Mbak Elisa lenggah ya. Nggih, Mbak Tatin, Ta. Mbak Tatin. Tatin. Kok yo wis Matur nuwun Mbak Lurah, Mbak Camat. Jenengane Saya tak matur mugi-mugi Titin kok aku ngerti kok. mugi mboten Nah, iya. iya tak matur nuwun. Nggih. Diparingi muga-muga ora loka tambah kebak kuwatah Amin, rezekine amin, banyu amin, mili. amin, amin, nggih. Pokoke mboten enten kendate. Nggih. Niki anu napa Pak Dan Ramil. Nggih, Pak Dan Ramil Pak kalih. Dan Ramil, Nggih, monggo. seneng ya. Kersanipun Pak Dan Ramil. Nggih. Nggih. Monggo. Nempang mriki, Mas. Pak. Nggih, monggo. Mumpung enten kesempatan. Wah, Nah, sing saka nggih. Magetan do rawuh Mas Eh. Juwo. CS. Nggih, alhamdulillah nggih, Mbak Trimo tetep setia nggih Pak Alek nggih. Nggih. Nggih, Mbak Trimo. Pak Dan Ramil nggo mriki. Monggo. Nggih. Ota. Jaeti aku melayari banyak Nyandoke bola kari siji. Ajae najae jatuh ajaeti kontol jari banyak Pak Suyatno mawon, kari Pak. siji. Pak Suyatno monggo. Abang-abang,
Alhamdulillah Mas. Bengi iki Lahir. luar biasa. Luar biasa. Ah, jan Barometere ana ing Laladan Magetan ki ya ning Tunggur kene iki, Nduk. lah nggih diparingi terang. Nggih. Penontonnya juga banyak sekali alhamdulillah. Jim. Menika wonten rawuhipun Bapak dan Ramil Bapak Sarpan. Pak Sarpan dan Jim. Ramil nggih sembah nuwun. Pak Haji Ugi Suyatno nggih Abah kemarau. Suyatno, monggo Nggih. pinara Abah, ya Aku lali nggone Abah Yatno ampun. wayangan tanggal piro Sembah tak cakep nuwun. lali. Lho, iki nek lali berarti dhewe ra Boten, katut. boten. Mas. Ya ora katut awake dhewe iki. Oh, wis manjer kok Ah, lali. nggih niki Abah. Ya, oke. Monggo. Pak Dan Ramil sing niki, yang Ya. baik niki Tes. nggih. Nggih, monggo niki mbok pilih. Pak Ada Ramil kula suro sik selo telunggon. Nggih, alhamdulillah padalang nggih. Nggih, amin amin. mungkin ada kata-kata kagem Desa Tunggur Pak Dan. Nggih. Wonten dawuh-dawuh, monggo. Mbak Lia terima kasih waktu dan kesempatan. Jin. Yang pertama saya ucapkan kepada seluruh warga Tunggur, acara malam ini dalam rangka bersih desa. Betul. Mudah-mudahan Pak Lurah, semua perangkat dan seluruh warga masyarakat betul-betul bisa menjadi masyarakat yang bahagia, yang Amin. aman, Amin. betul-betul dijauhkan dari balak dan dari bencana. Amin. Amin, amin, Ngoten, amin. Mbak Lia, nggih. Jin, terima kasih Pak Dan. Abah Suyatno, doanipun napa Abah? Monggo, Pak. Idem Pak Dana Ramil mawon. Nggih, Idem sama Yang aja. penting nyanyi ya, Pak. Yang penting nyanyi. Oke, Iya. lagunya Abah nyanyi. niki sinten riyen monggo. Nggih. Iya, abai. Nggih, Abah Kang Sepuh mawon riyen. rumiyin, nggih. Nggih. Lagu aja, Pak. Nyuwun anu. Mangke kur nggih. Nggih. Kur ninggal katresnan. Oh ninggal Ninggal katresnan katresnan. Oke. Tinggal Jin. katresnan monggo. Nggih. Abahe nyuwun ninggal katresnan. Nggih, ya Allah. Jan Niki tenan kaya. Abah, nderek Makin nyanyi kalih Mbak Abah. Elisa Jin. tanggal 20 ya, Pak ya. Oh, iya, heeh. Oke. Monggo. Yuk, ninggal katresnan yuk, Cok. Monggo. Yuk. Hae hae. Aja lali pawengku. Uga anteni ing pucuk ing tresna. Balang nangka bebasane mong katon katon siramu aja lali pawalingku uga manganas janji-janji aku kan satya satu tak anteni kanthi saelengku. Abah Alhamdulillah. sampun. Nih menika lagu baru loh Mas. Kemendane napa? Kemendane. Ya. Niki Pak Anjing. Dan Ramil napa lagune? Oper Pak Dan Rami ya Nggih. monggo. Sakjane kula ini mboten saged nyanyi, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Tapi mboten napa-napa. Nggih.
Hukum Kula- panggung niku namung kalih. Bebas mawon. Oh, ngoten Nyanyi nggih. karo Nggih. nyangoni. Sakjane niki wau masuke Mbak Lia pun disambut apalan kula. Apa niku? Nggih, aja dipleroki. Lah. Mboten napa-napa. 2 kali 3 kali ndak apa-apa. Yuk. Yang penting nyanyi. Atur kita. Yuk. Monggo, aja dipleroki. Yuk. Mas aja dipleroki. Mas aja diboyai. Garapku jalo diesai. Tingkala kudu ngerti. Sor matur nuwun Mas Gareng, Pak Gareng, Pak Dalang, Mas Nggih, Bimbo. keripik gedang, keripik telong nggih. Haji sembah nuwun, Nggih, sembah sembah nuwun, nuwun, Pak Dan barokah. Ramil, Nggih. Abah, Nggih. nggih sembah nuwun. Terima kasih. Alhamdulillah. Menika tebel loh Mas Gareng. Abahe tebih. Abah menika dari Dari Panekan, Panekan. rawuh mriki lho. Cakep. Ini ora ngene karo Mbah Tunggur nu gak mungkin. Nggih, Nggih. nggih. Bola kental. Wah, nggih ta. Pinaringan sehat. Teman Merah seperjuangan menyala. lho. Nggih ta. Alah alah alah. Alah. Abah iki mesti ya iya. Terima kasih. Oh iya. Duh, Nggih, netepi terima wajib, kasih, yo, Duh. Cih. Oh, yo, Pak. Ayo netepi wajib dina semengko, netepi marang jejiban aja nganti yo kowe mau nglewake marang jejiban dina semengko yo. Duh. Bumi gunjing langit samudra katon